pengrawite kompak mboten. Nek ngantos jam kalih tasih kathah para pamirsa ingkang nenggani, ini adalah salah satu kepedulian penonton Klaten terhadap lestarinya budaya wayang di Indonesia. Lah menika. Mbah nuwun. Jan. Mongko mung sak dapure Petruk sing asline saking Sabrang Wetan mriku Blitar. Parandene hijrah dipun dawuhi kalian bapak kula le, kowe sekolah ning Solo, ning SMKI ning STSI utawa ISI Surakarta. Bar sekolah aja mulih ning Blitar. Mergo yen nganti kowe mulih ning Blitar iki ibarate rokok bandrolmu kuwi ya bandrol Blitar. Nek Solo niku wis piye carane tetep ngoten. Niki yen dawuhe bapak. Nek nyatanipun kula menika nggih semunipun sampun ginaris dening Pestining Kodrat. Mapan wonten Solo, rampung kuliah jane ya pengen mulih teng Blitar. Ning delalah kok kula kecantol kalian wanita ingkang nyambut damel wonten ing Solo. Nenggih Ibu Sukesi Rahayu ingkang ngasta dados dosen wonten ing jurusan pedalangan ISI Surakarta. Ganing padha-padha le kaprawasa dewaning asmara, padha-padha le duwe sucining katresnan sing ora bisa digoro-godo karo apa wae. Mila mboten aneh mboten mokal, akhiripun nggih omah-omah manggen wonten ing Jaten Karanganyar. Anak-anak sampun sekawan leres kala wau. Ingkang setunggal ingkang ragil kula jak mriki. Mijil pawestri naminipun Rangkung Basundari. Alhamdulillah, bareng saiki wis kulino melu wayangan pake ana undak-undakane. Iso misuh barang saiki wisan. Lho saestu niku Pak mboten ngapusi. Rekane gawe story teng WA nika. Gambar wayang idolaku, gambar wayang melih. Wayang adalah hidupku, wayang adalah jiwaku. Bar niku ngupload rekamane bapake sing adegan romantis Janaka kali Sembadra. Ngoten teng ngisor ditulisi, "Wah, Bapak Jo." Nduk, aja Jo ki misuh, Nduk. Kok misuh to, Pak? Heeh, ya wis tak hapusi, Pak. Kuwi. Ora ngerti kok. Ora ngerti ora kena dipaido. Pamane diadili ora kena wong ora ngerti kok. Sak menika sampun ngertos, alhamdulillah. Nggih. Mila yen dadi bocah cilik aja kerep-kerep teng panggung wayang bahaya. Gelar mawon saknipun kula penging. Nggih. Mergo bareng tenggamelan niku rekake ya nyolongi rokoke bapake malian ora. Nggih. Matur nuwun paranggana ingkang sowan jangkep kanca-kanca pengrawit komplit. Nah, dipun pandhegani kalian kadang kula sepuh nggih pepunden kula. Nggih leluhur kula ing asta tembung nggih Mbah Wir. Nah, menika. Leluhur. Pepunden menika. Saestu cara wayang wonten sampun lawas menawi kula tasik masem sik lumayan. Mbah Wir niku lha tenan mergo ya rina wengi sing dipenggali namung babakan gending. Dadi tenggen Nun Sewu mustakanipun Mbah Wir anane wong notasi teng mriki niku. Niku saestu mula ya walah luar biasa. Takoni apa wae ibarate kaya komputer mlaku ngoten nika. Nuwun. Waranggana wonten Jiro 4567 alhamdulillah. Ingkang mepet kalian dalange menika anak kula Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu Setiaki. Apa Bir? Oh iya Setiani. Birgita Ayu Setiani, sarjana seni made in saking Kediri. Angka 3, wah iki Bu Kesi saya nyedek rene malian iki. Biasane poncot ayo. Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Kalajengaken genduk Wanda. Nah, menika nggih sampun sarjana seni ya. Alhamdulillah sampun lulus saking Ngawi. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati. Made in saking Ngawi. Dr. Tri Hastuti Retnawati. Dokter hewan. Mergo wong lanang akeh sing mah akhire ya kepepet ya kewan. Sing diopeni nggih niku. Salahe ora. Salahe senengane nukari wong. Kalajengaken menika Mbak Lia Sundari. Nah, Mbak piyayinipun menika gemuk ning bareng dandan Paranggana eseme ya walah jan. Mujiwati tenan kok nggih piyai kaya ngono kok. Wis jan. Anggere kula jak mlumpuk yo ning
Sanggar. Anggere karo Mas Jekek sing tukang streaming iki jan ya saur manuk dhek. Ning atase sari kok iso dialog, Bro. Mbak Lia Sundari aslinipun saking Ngayogyakarta ning sampun hijrah wonten ing Sragen. Nah, nggih. Minangka pamungkasing Paseban menika Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul semen. Semen nggih. Semen lak Gresik ora. Semen Gunung Kidul, Karangsari kayak gitu. Karangsari apal aku mbiyen kulino. Wah, sambatan yang kono 5 juta awan bengi mbiyen. Nan yen kuwi kaya ngono kuwi. Gumun aku lek sing nyambat ora Mbak Uut aku ya wegah, gane sing nyambat piyane ya cantik mila nggih. Tegese cantik lahir lan batine ngoten niku. Pak Dalang nyuwun sewu Pak Dalang. Monggo ngaturaken lelagon kene. Setem Pak Dalang Pak Petro. Jare mau janji sore mau ora bakal njaraki wong wedok ayu yo. Saiki nek Mbak Uut ayu kaya ngono mbok jaraki ya, sesuk awas ya. Sing jarake niku sinten mong kula ngaturaken witing klapa sak lugune kok ya nggih. Tegese ayu lahir batine kanggene jenengan ayu lahir batin apa mboten? Dadi wong aja nganti munafik yen ayu ya dikandhake ayu. Wong lanang nyawang wedok ayu harus tertarik. Kok ora tertarik malah kudu dipresakne kuwi. Nggih napa mboten, Pak? Oh, ngono kuwi. Ning ada pengendali. Pengendaline apa to? Iman. Lah kuwi. Ya Allah, ayu kaya apa tetep ayu bojoku. Lah ngono kuwi. Nyawang winong to sandingku ki ayune ora umum. Nek mesti aku ngelus dodo, ya Allah, ayu kaya apa tetep ayu bojoku. Wingi kula menika teng Grand Mall niku ndelalah enek Cina, wah ayune kliwat ukur nggih. Cina. Aku roh niku waduh, ya cantike kok astagfirullahaladzim. Langsung kula mulih terus nyawang bojo kula pandeng tenan. Alhamdulillah, bae kok ayu Cinane mau. Lahire ayu Cinane ning batine tetep Bukesi Rahayu wae. Malang kekek monggo Mas Sumarbagio Gareng. Ayo Cak, kerja Cak, ayo Cak. Bangun. Masake larso sing usung-usung ayo. Lah wilane kene ngusungi terus. Petuk karo Madara. Sae kowe gelem lho padha suarane. Larso iki gelem lha ora gelem. Lah kowe sae lho kok padha. Haji Sumarbagio Gareng Semarang. Ngan. Monggo ndelong-ndelong tak Cak. Yuk. Kula kelingan tasih jaman Pantap nika, jaman eranipun Orde Baru niku. Pak Gareng pun berjaya. Alhamdulillah sempulur. Mugi-mugi kula saged nulodo kali jenengan Pak De Gareng. Ya dadi Petruk ning sing penting iki sempulur langgeng kaya jenengan niku. Sing golek angel niku ajeke, Mas. Nah niku. Nggih niki blakan mawon. Nggih kaya niki. Dalan tol niku.
napa-napa niku pun ketemu dalane niku bakal lancar rezekine. Oh nggih ta. Nggih. Dadi dalan kula niku nggih gareng niki. Niki nggih blak-blakan Bloko Suta. Kula pupuran putih ngeten iki wiwit 81. Lho, pas kelahiran kula niku taune. Lah nggih umure sak umur sampean. Lah nggih. 81 mulai pupuran putih mlebu dunia wayang kulit niku tahun 95 awal. Nggih, teng gubernuran to? Nggih. Marang. Nggih. Jaman semonten yen teng Ngesti Pandhawa riyen blanja kula Rp500. Rp500 jaman semono. Nggih, melu wayang job wayang kulit niku diblanja gur 60.000. Tahun 95. 95 mundak. Nggih. Mundak melu Pak Joko Edan diganepi nyatus. Terus Nganti 2 tahun. nggih. Dadi mang bayangke dadi 200 niku yen sesasi muput kula sesasi bayarane 3 yuta. Ya lumayan lho kuwi, Lho, lumayan. kula syukuri Mas. Nggih. Mergo bandingane aja bandingan sing dhuwur ning bandingane karo sing endhek. Nggih, leres. Tur prinsip kula sekecil apapun gaji Anda, pendapatan Anda tetap harus disyukuri. Nah. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan ini. Betul, luar biasa kan niku. Niki saestu. Mutiarane anggar goro-goro ki metu kabeh Pak Degaring iki. Loh, paling boten kula niku tatan Ngesti Pandhawa sing mewisuda kula Gareng Ngesti Pandhawa almarhum Kinarto Sabdo. Oh. Yang notabene piyai wedi mriki. Klaten. Nggih. Klaten. Nggih. Nyatanipun untuk penghormatan kepada Kinarto Sabdo teng Klaten sampun dipun yasakaken patunge Mbah Narto Sabdo. Nah. Ini nggih pengiling-iling nggih sejarah, ngoten. Nggih. Nek ya aja kesusu awakmu aja kesusu. Jaluk digaweke patung ya. Kok aku ki ngopo ora? Lah iya aku ki mau ngandani ngelingke aja sok kepengin digaweke patung. Ora. Aku ki tugasku sik akeh. Nggih wong Tanggung aku sik pirang-pirang kok. Lah, harus jangkai lebih napa lebih hombo. Ah, betul. Nggih. Kula jenengan rebuk anak sampean nonton ngeten kula ki semune niku nggih keloro-loro ning ya apa boleh buat. Kok ngono? Anak kula niku loro karo blas dereng tau utawa upama tau ya mung sepisan sepindho nonton kula gareng ngeten iki. Yen anak kula niku karepe mben bengi yen bapake tanggapan melu kok putra jenengan gur pisan pindho apa kira-kira gila nyawang bapake napa pripun? Ora gila Mas, anakku ki yen joget iso. Ya, terus nari iso, musik iso, nyanyi yo apik. Ning prinsipku anakku sebisa mungkin satu trap di atas saya. Ora iki seni ora rendah ora nista. Ning apa eleke bercita-cita untuk anaknya lebih tinggi. Iya. Artinya upama dadi seniman yo trape luwih dhuwur kok aku. Taruna ngungkulana bapa ngono kae. Wah, kurang ajar kuwi. Lho, tembunge piyai sepuh lak ngono. Taruna ngungkuli bapa. Oh, tak kira anake ning dhuwur kene. Ora, tegese sak bisa-bisa dikutang iso sak nduwuring bab apa wae yen ditimbang karo wong tuane ngono lho. Nggih, Mas, nggih. Nggih. Mergo ora rugi anggonku nderek dalang-dalang ora ketang sedidik nyecep ngelmu ngono. Nggih. Wong kula kali panjenengan menika yektosipun nggih saling mengisi, saling belajar. Sak propintenipun kula nggih mesti sinau teng panjenengan. Oh, ternyata di panggung itu seperti itu, ilmunya seperti itu, strateginya seperti itu. Nggih kula sinau saking panjenengan niku. Nggih, yen kepengin delese Mas, sebetulnya kenapa kok ini Jasa Marga dan Adikarya menggelar wayang kulit? Karena di dalam wayang kulit itu jangankan kok ceritanya, terus peralatannya itu apa ya, ngemupi tutur
perlambang kanggo urip ana ing alam donya. Gamelane kuwi. Ora gamelan ya kabeh. Dadi iki sampeyan tak ada nih. Iki gawangan iki. Ki ana tegese, Mas. Gawang kelir niki. Nggih. Maknane napa? Urip ning donya kuwi ginaris hukuming agama lan negara mula aja sembrono. Oh iya. Ya ra. Leres. Kelir kok rupane putih. Sebabnya apa kok kelir rupane putih? Mergo yen diganti kertas koran kowe ora dalang gur maca tok. Ora ngono kuwi. Loh, artinya orang bekerja apapun harus konsentrasi ora kena disambi. Yen kowe mbok ora disambi bakal nemu hal-hal yang suci, putih, bersih. Nggih nancepne wayang kenapa kok debok? Debok kuwi nggo ukurane rezekine wong masing-masing. Masing-masing orang rezekinya tidak sama, ana sing dawa tegese akeh, ana sing cendhak tegese sithik. Ingat hidup di dunia sama-sama manusia kita itu ibarat pohon. Masing-masing pohon punya cabang. Cabang itu punya ranting dan daun. Cabang itu ranting dan daunnya tidak ada yang sama. Tegese rezekine ora ana sing padha. Betul. Oh. Terus kok ngapa ngangge lampu utawa blencong? Ngene Mas. Urip ning donya walaupun kamu tidak bisa membantu orang berupa materi, paling tidak memberi solusi, biarkan orang lain mendapatkan jalan yang terang. Kenapa kok wayang diringi ngangge gamelan? Nah, yang dia iringi terbang kuwi samroh. Ora ki lho maknane apa kanggo gamelan? Iki gen sinkron adu rasa. Wong urip ning donya kuwi kudu adu rasa mongki nemong. Oh. Tur gamelan niku simbole kerukunan Mas Gareng. Kok iso? Nadyanto bahane beda-beda, ana sing saka prunggu, ana saka wesi, ana saka kayu, ana saka pring, ning nyatane menjadi satu kesatuan yang luar biasa. Gitu. Yen gamelane ini yang yogane ora iso bersatu. Maksudmu? Weh to, contone iki nguyuh ya ora bareng-bareng ijan-ijan nguyuh dhewe. Lho, sing apik ngono kuwi malah gentenan kaya satpam kae ya sip-sipan ngono kuwi ora njur buareng nguyuh ya cilaka sing dalang kok. Lah iya kuwi. Nggih. Wong jenenge niaga ki niate gawe iringan kan becik. Ya sarerungon sing iso dinikmati. Go ki gotong royong anggone nyambut gawe ora kena mlaku dhewe-dhewe. Nah, nggih, menika leres. Kaya iki jalan tol iki bisa terjadi, bisa berjalan baik karena kerjasama yang baik juga. Nggih. Sesama lini, antar lini, Mas. Nggih. Jasa Marga Jogja Solo JMJ kalian PT Adikarya. Iki sing diarani istilah biyen Joglo Semar ya lagi terjadi, akan terjadi saat ini. Joglo Semar ya? Jogja Solo Semarang iki wis lewat tol ngene wis lancar. Ah iya, nggih. Waduh jan elok iki kari nari iki. Nggih. Itole isi apa ora? Ya kudu diseni no. Lah muga-muga kaya nuwun sewu Adikarya Jasa Marga iki menjadi pijakan dan juga suri teladan kepada perusahaan-perusahaan yang lain, tidak harus wayang namun tetap mengangkat seni tradisi karena itu menjadi jati diri bangsa. Nah kuwi. Kaya sing ditindakake dening Jasa Marga lan ugi Adikarya ini adalah salah satu sedekah melalui gelar budaya untuk menghibur warga masyarakat di lingkungan Klaten sini supaya remen panggalihe padang sing dadi pamikire sakwise pikirane padang atine marem nyambut gawe ya saya sregep satemah warga masyarakat Klaten sedaya pinaringan murah rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin amin. Ya ana kae tembunge bijak, bangsa yang besar adalah bangsa yang melestarikan budaya adiluhung. Nggih, leres asor luri bangsa diukur saka budayane. Itulah namanya. Kula golekne kanca dhisik. Sapa? Sing rong tau, Wanda ya ndak? Wanda marah. Sing tak anteni yo cah iki kok. Suwe ra tau pethuk aku. Nggih. Wanda. Ya ndak medhu ndak? Wanda tuh wanita idaman Anda. Gini sayang. Gini. Wah.
Bocah kok ayune dipangan sedina muput rantek ya iki. Ning aja sembrono bocah alusan kuwi. Alusan piye Mas Teh? Alusan lho delok cara wayang kan kuwi ya Supraba. Anteng Jatmika ngono kuwi. Oh, tak kira Sembadra. Oh, ya nganu nuwun sewu. Jenengmu dawane sapa ta, Nduk? Wanda Amara Pak De. Wanda Amara. Nggih. Anu omahmu endi, sayang? Ngawi. Ngawi. Nggih. Oh, tunggale entat-entit ndut iki. Nggih. Niku. Mbak Tuti. Wae tunggale entat-entit ndut-ndut. Nggih ya. Nun sewu wis lulus. Alhamdulillah nembe mawon Pak De. Sarjana seni. Anu, engko rencana nutuke S2 apa ora? Pengestune mawon. Anu, isi jurusan apa? Jurusan Karawitan. Berarti kowe nutuk yoga ki kok nutuk yoga. Nutuk gamelan. Gamelan ki iso. Insyaallah. Iso kabeh. Mboten. Oh, ora ya iki sing jenenge jujur ya ngono. Pancen ora kena cabang ora kena. Fokus pada satu jurusan akan menjadi keajaiban buat kamu. Anu, iki ora jeneng anu Deksura wis duwe pacar apa durung? Dereng, Pak. Bojo? Dereng. Pacar rung duwe, bojo rung duwe. Dereng. Umurmu ki pira sarjana minimal kowe wis selawe. Dereng, Pak De, kula nembe 23 kok. Lho 23 wis wacine ngedu. Sik alit Kaya pitik ae ngedu ora. Sik alit lho niku, Pak. Ngedu rasa. Oh. Jalanilah hidup sesuai dengan umurmu yen wacine kowe pacaran kowe gelol. Ora ketan kok putus ora masalah. Sing penting wis entuk-entukan. Pacaran ki entuk apa? Ora. Apa? Yen bojo kan entuk anak. Ora maksa. Bareng dikongkon pacaran kok sajake wis tau patah hati kowe mesti. Dereng, Pak De. Yo dijajal. Mboten. Patah hati kon jajal ora nggih. Ya ora. Ning ketokno, iki mumpung ditimbali ning kene ketokno Pak Yoyok ngersake apa? Ngersake napa Pak Yoyo? Sri Uning. Nggih, dereng. Turutono, kaya kira mbok turuti mutung uda gulung. Kaya tutik ae ora. Dalan macet arep gulung ae. Sri Uning. Sri Uning. Dibawani ya, Mas? Nggih. Ingkang bawa sinten, Pak? Kowe lho. Apa? Sinten? Kowe. Apa? Kok ngrungokke suarane Taslim jeli. Ora, bener anu Wanda. Penghormatan mergo iki asline Piyai Klaten. Sapa? Mas Taslim? Oh. Taslim. Tur yo dicucukne lentuk TV lho ngono kuwi elok lho kuwi bejo lho Mbak Gundul anu Mas Taslim iki ya ngono kuwi. Elok lho. Ndek pengen entuk Pak Marno karo Mas Dodo lho iki. Idep-idep nembang pisan bayarane TV siji. Ayo. Ayo kene. Mas ngeten Mas. Ora ngeten. Ngene. Nika wonten pambudutan. Apa? Saking warga Karangdukuh. Apa? Jogonalan Klaten. Ngersakaken Mas Dani Kang Bowo. Iki anak buah Pak Kangkon. Mas Dani iki sik. Oh. Mas Dani sik mimpin band Dewa. Ben Dewa. Nggih. Ya ngono nggih. Nggih, kula badhe nyumbang bawa Pak Cahyo pun tadi. Nggih. Siap nggih. Ijane tatane sapa ta bocah iki? Kula agar ning kene kok petuk cah iki ya. Ya wis ora apa-apa ya, Le ya. Guyu. Ning budaya lho kuwi ajamu. nggih. Anu Rondona Mas? Anu ngimpi mawon. Oh ngimpi. Oh nggih siap. Nggih. Oh ngimpi. Mengke langgame men Mbak En. Ngimpi kepethuk Sri Uning. Wis pokoke bawane ngimpi ngoten Mas. Ya wis pokoke wis menangan ayo nggih. Mboten napa-napa nggih. Ngimpi ayo. Dindingane Mas. Jar kalah kowe jar. Ngambara ing awang-awang. Seragammu copot ketiga iki. Ora sedeng. Apik. Angulangu Angel. beberapa
bebasan tanpa tepi. Kok ndak kedalu anglangut, orang ngelamut. Ngelamuti apa kowe? Ayo. Terus sih. Nara base meka mendung nyibari jagat Kowe disawang. oke Oke. Ngulandara remborong ngunggahi Guntur. Gunung angel lah ya ilate Ngunggahi bedor. Kadungkul ngumbar gagasan satemaki dinawa nyimpi Nggih, matur nuwun, Mas. Luar biasa elok sanget semantenipun. Aja nyawang casinge sing penting ki murah, ya. Murah piye? Nggih. Loh, lah iki anggere ono wayang kulit mesti nembang kok, bocah iki kok. Ndak, tolong iki dicaosne karo Mas e kae. Oleh selak kundur malah anu nggo iki. Ah, iki. Mas e. Monggo, Mas. Mas kawin. Nggih. Nggih Mbak Ayune. Matur nuwun Pak Yoyo. Ah, sami-sami Mas. Nggih. Murah rezeki, panjang yuswa. Amin. Laris. Amin nggih. Kalian Bu Kesi, sehat selalu Bu Kesi. Mbok kowe ndongake awakmu dhewe wae. Biar. Lah doa sing apik ora mung gawe awake dhewe malah kanggo piyai akeh malah apik kok. Oh, nganu ya balik kowe ya bener Dan. Lah kowe karo iki badak piye? Niki anu di weling kali kanca-kanca. Aja meling to. Weling Arep nggih, ndi? Pak. Kowe kok meling arep ning ndi? Aja meling to. Urung sangate kok. Piye diweling karo kanca-kanca apa? Di weling kali kanca-kanca. Pak Cacaku tadi ampun rabi melih. Amin. Sing meling sapa kanca-kanca ngendi? Niki jajahe kula niki. Lah ngapusi. Sak rombongan karepe awon rabu neh malah ora. Tambah laris. Ampun niki mau gojek. Ampun kula nggih gokar. Nggih. Lek ngono ngimpi wae dipaske maneman ora pas. Nggih. Monggo. Mbak Wanda sing Oh, ngaturake. tadah yen Wanda ngimpi gelem sriuning gelem. Iya, nggih. Yo, ndak. Seripet, lepiyane mrake simpen gadas luas pirangane angap lampi sedut
kasih Mbak Wanda Amara mitin saking Ngawi. Ya, Dek. Jene wah jan bocah kok kemelawuh. Nggih, kemlawuh. Iki kaya panganan rek. Suarane iki dipangan bengi esuk awan enak. Dadi iya, nggih. Kemelawuhe nggon swara, Mas. Leres nggih. Yo nanjake Sapa meneh? Mbak Uno. Oh, dimanfaatkan wong pethuk ya. Yen ki Uut jogete ngene lho. Lah syukur lek anu mau piyai-piyai sing do gala dinner mau Mbak U ning jero, bapak-bapak mau. Ngene wayang apa bisa ya anu jadul-jadulan gitu. Iso. Lah dina buktekke malan ora ngono. Jadul, mak jedor. Kene Dek sayang. Nggih. Nawi ingkang goyang ngoten niku Uut Permatasari. Oh iya. Goyang ngecor niku. Nggih pas nggih ngecor jalan tol. Kowe urung permata ya, kowe sik akeh kok ya. Nggih. Jadi kene. Ini Mbak, ayo Mbak. Kene sayang. Nggih, luar biasa iki. Sing nderekne Kang Mas niki mau. Kang rokok. Mboten. Lah kali sinten? Lho kowe iki ra ngerti to saiki. Wes ketinggalan berita. Kula mau diampiri ya, Pak ya. Ngampiri wong aku dhewe nunut wong kok ngampiri. Kira diampiri Pak Gareng. Nggih, alhamdulillah menika tasih makempal sedaya nggih masyarakat menyaksikan wayang kulit luar biasa semangatnya. Pancen menapa untuk memulai sesuatu menika harus dengan berdoa termasuk malam hari ini tirakat nggih. Betul. Sedaya pinaringan keselamatan. Syukuran dan tirakatan. Leres. Nggih. Apa Mbak Ut kira-kira sing jadul-jadulan, Mbak? Tambal ban kanca-kanca wis garap. Niku. Oh, nggih, siap. Sendika dawuh. Nggih, nyoba kaya apa. Nggih. Wonten sik seneng tambal ban iki. Yo cara lawas jogete barang ngetune Mbak Ut pokoke. Oh iya. Kula lawas nggih jenengan, lawas banget. Iki mergone lagune lagu lawas, lagu kuno. Iki nadyan saiki lagi muncul ning sejatine lagu kuno. Nggih. Kenapa tak arani lagu kuno? Mergo saire mak jedor dor kuwi kuno. Lah, kuwi ban lawas agar bledos dor. Yen ban saiki mergo tubles agar gembes kuwi pes. Iya. Mo. nggih. Bedane. Cocok. Mangga lajeng mawon dipun aturaken tukang tambal ban. Oh, Mbak Uut. Ya yuk. Duet kalian Mas Gareng. Ora. Ayo. Lho, sing jadul ki ya modele kudu jadul. Mah, aku pokoke goyang ngerti lho. Tak dung gendang dung, tak dung. Duet jogete reng ora nembange. komburi aku. Tak dung gendang dung, tak dung gendang dung, tak dung gendang dung, tak dung gendang dung. Nek kula maju jenengan maju. Ora kowe maju aku ya maju. Ora pareng. Kok dompo ya? Dompo. Sampun ngoten Pak Haji. Tujune aku iso minggo. Nggih. Yuk, diaturake yuk. Cocok. Madangkara. Puas. Monggo Bapak boleh bernyanyi bersama. Yang hafal lagunya boleh nyanyi bareng. Yuk. Tambal ban
rasa kroncongan. Petani muga-muga panene kathah, dongane kanggo pedagang muga-muga dagangane laris. Dongane kanggo tukang tambal ban apa iki? Ya ban bledos. Lah masa muga-muga akeh ban bledos. Lah witene wong ya uripe saka kuwi pendapatan ya dongane seniman kuwi muga-muga akeh sambatan. Muga-muga wae sehat. Mbak Ut karo Mas Gareng yo saatnya yang dinanti-nanti para warga masyarakat. Oh, door prize. Nah, itu bapaknya sudah datang. Door prize. Weh, Mas Eno kene. Siap, monggo. Gareng iki sukun jeblak. Mas Eno tenan lho, Mas. Bu. Wah, kur ngawur lho. Pokoke aku Kula Mas, ganti Mas, juga Mas. Di sesi goro-goro kali ini kita dari panitia akan mengumumkan, mengundi berapa? Berapa Mas? 7 buah hadiah, 7 buah nomor undian. Ya, yang masih di sini selamat, semoga nanti beruntung ya. Nanti hadiah ke-8 mendapatkan hadiah rest area. Wah, nggone sapa kuwi ya. Iso dodol ning kono. Nggih. Niki kula waca kalih, hadiah napa Mas? Loro niki. 1 rice cooker. Oke, nggih. Bismillah. Kupon undian door prize dengan nomor 4054. 4054. Sekawan 0 gangsal sekawan. Nggih. Mana ada? Sekali lagi 4054. Ada 4054. Ki peluange saya akeh mergo akeh sing. Niko. Oh. Enten nggih. Rice cooker. Enten Bapak 4054? Belum. Halo? 4054. Nggih. Kula hitung nggih. 5 4 3 1. Nggih, pun. Hangus. Selanjutnya tetap rice cooker dengan nomor 581. 581. 581 ada yang cocok, silakan ambil hadiahnya rice cooker. Kalau ini tidak diambil, nomor Anda sudah tercatat hangus. Jadi aja jagake hadiah sing luwih gede. Dada nggih, kosong nggih. Hangus nggih. Hangus. Oh ya, masih nggih. Rice cooker nomor 4101. 4101. 4101. Iki apa dora de beras to kok rice cooker dora gelem iki. Mendapatkan sekali lagi, ayo diulangi. Uut, nomornya berapa tadi? 4101. 4101. Kalau tidak ada, hangus nggih. Oke, karena waktunya sudah menjelang sore. Pagi. Selanjutnya masih rice cooker, nomornya tidak kelihatannya. Alah sampean ki ya. Lah opo ora ketok. Nomor 5024.
502 4. Oh itu tuh. Ayo Pak. Alhamdulillah. Pak napa Bu? Selamat, monggo. Langsung ke panitia mendapatkan kendil elektronik ya. 5024. Ketok cah kuno kendil. Kendil elektronik. Terus selanjutnya lagi ini. Ini HP. masih satu. Ah iki rada gede iki. Oh rice cookernya berapa Mas? Oh satu. Ini berikutnya ini HP. Nomornya ngapit 464. HP. 464. Wis, satu kali saya ulangi kalau nggak ada, angus nggih. 464. Angus. Langsung disusul yang ini ya. HP. Satu buah HP jatuh pada nomor 388. 388. 388. Oh ada belakang. Lari. HP. Ya, alhamdulillah Mas. Rezeki. Monggo Mas, ayo cekat koncone ceket. Nonton wayang itu HP rezeki. Ya, selamat. Monggo. Ya. Oke, ini hadiahnya apa Mas? Masih HP. Nomor 2078. Selamat. Mendapatkan iPhone 16. Saya itu Bir. Oh, berarti aku ra sida nukokke HP kowe ya. Kana. HP. Ya. Oh, Bir, bareng sing entuk kowe kekon mudhun, Bir. Mas, tolong mboten nenten gandake emang gendong didunke, Mas. Ini kemungkinan sih besar loh, Ki. Kemungkinan sih besar Ki kru iso entuk iki. Selamat Mbak Brigita. HP-mu anyar, sesuk aku nonton film nunut yono. Lah. Film apa? Langsung ini ya. Satu buah TV LED 43 inch ya. 43 inch. Ya, luar biasa ini, gede banget ini. Smart. Oke, siap ya. Nomor 1. Aduh, 3-0. 1-3-0. 130. Telung nomor, 3 nomor. 1-3-0. 1-3-0. Satu kali. 1-3-0. 3-0. 3-0. 2 kali. Sampai 3 kali Agus. 1-3-0. Agus. Masih TV LD. LED. Alah padha wae. Muga-muga ngarepe ora loro. Mergo yen loro do bengok-bengok. Nomor 5. 572. Televisi 572. Kalau wis dada wis padha iki Rama ora ngukup, Rawana ora ngukup. Aku ya ora entuk ya. Pak Hari. Oh, Pak Hari Sanggar Cemara. Oh, penitine. Alhamdulillah, Pak Hari. nggih, Pak. Nggih.
Jan. Nggih. Ben, aku ya ora entuk kupon kok, kancaku ya padha. Langsung ya, ini selanjutnya ya. Nggih. Lagi satu buah TV LED ya Pak ya. 4 angka. 4 angka. 4. Ya. 0 9 8. 4 0 9 8. Oh kayak Buri Dewi. Halo, Bener nggih, Mas? ada? Aduh. Boten sam Melayu. 4 0 9 8. Oh Melayu ke Sandung untuk TV malah bonyok kabeh sampean. Nah, Persibaku pun memberi tanda bahwa dapat. Niki hadiahnya apa Mas? Oh masih, nggih. Dicek, betul ndak? Ampun ado-ado ngalangi Mas digawe jalan tolok mubeng sampean iki. Kari lewat kene kok iso mubeng kan. Benar nggih? Laras nggih? Oke, ini masih TV. Masih sama TV hadiahnya. Nomornya 0 1 1 0 1 1 0 siji siji. Satu kali. 0 siji siji. Dua kali. 0 1 1. Yang terakhir kalau saya sebutkan gak ada yang maju. Agus. 0 1 1. Agus. Diganti ya, ini ya. 3 angka. 2 2 4. 2 2 4. 2 2 4. Hangus nggih, hangus nggih, hangus nggih. Ada 2 2 4. Satu Dihitung, kali. Pak. 2 2 4. Dua kali. 2 2 4. Tiga kali. 2 2 4. Saya ganti. Ora lurui. Kalih. Ora lurui, kalih. Nomor berikutnya nggih kula wacaken niki TV masih TV. 4 angka. 2 0 tak mulih. Pesen bengok kancaku dhewe. Saya ulangi. Terus. 2 0 4 0 2 0 4 0. Oh malah kue. Kue. Selamat. Oh, juga. Oh, mau kebetul orang ngabuk. Loh. Bener. Itu TV mic bating. Kono maju Mas, maju formalitas. Sana maju. Mau ora gelem do dadi wiraswara. Iki rezeki wiraswara. Sesuk tekan omah dienggo nyetel YouTube, gambarmu tok kene kono le. Disuwang sawang. Rezeki iki wis ora kena ditolak lan ora kena diraih. Selanjutnya Masih ada satu buah kulkas Legino LG. Oh. 4. Ya. Bareng 4. Wah kok diurak lho aku. 4 3 4. Dari 4 3 4.
kulkas lho, 434. 3 angka. 434. Ayo hadiahnya anyep-anyep loh. Ada? 434. Itu kulkas iso nggo gawe icek kream loh. Es krim. Ada. Monggo. Nggih. Wah, enten nggih Pak nggih. Wah, alhamdulillah. Rezeki. Sampun nggih, untuk sesi kali ini sudah ya. 434. Tenang, masih ada hadiah utama nanti ya, sepeda. Kendaraan. Sepeda listrik, sepeda motor. Wah. Oh ya, sekarang. Nggih, masih 4 hadiah. Sepeda motor, motor listrik, sepeda balap, nggih. TV lagi. Sepeda motor, sepeda listrik, TV, sepeda balap. Wah, papat untuk setelah wayang. Takokno kompresore ono ora? Lah kok apa? Lah kuwi kan gebes kabeh bisa piye? Ora ya. Selamat yang sudah mendapatkan hadiah. Semoga bermanfaat. Ora kena dimereni wong ki diundi kanthi murni. Leres, tidak ada kecurangan semuanya ya, Mas. Amin. Dan untuk Bapak Ibu sedaya sampun ngantos kesesa kondur. Paling niki pol-pole mangke mung 30 utawa 35 menit. Nika mangke jenengan pun badhe pengumuman malih. Iku Pak Lurena apa piye kok? Pak Lurena apa piye? Ora. Paribasane mau budhe iki seneng-seneng kok ya. Derek. Muga-muga niat sing suci lan tulus Pak Digareng kali Mbak Uut ingkang dipun tindakaken dening para keluarga besar Jasa Marga, JMJ lan ugi PT Adikarya. Menika pikantuk leliru barokah saking Gusti ingkang tundhanipun saged manfaat mergo sak api-api menungso lamun bisa bermanfaat untuk orang banyak. Amin. Tenun.